kang sumirat penyaring tejo leliwaran lat sisiring dadet wimpuh kekondong ingin katiuping samirana mondo sabaran mangambar kongas ngeweki madyaning pasewakan tandya kadangipun Kakang Nyai Werkudara Dimas Harjuna lan Yai Kembar Yai sayektine rehning wis gumolong cipta rasa lan karsanipun Kakang lan Siadi ora liya muhung angesti kaweningan murih tinampa dening Jawata pun Kakang lan Siadi mbudidaya supaya Kanjeng Rama Prabu Pandhu lan Ibu Madrim tumuli kantas naska pasiksaning Yomani Luka Yai ora ketang seklimah pun Kakang mundhut panemune Siadi Sena wah Kunto Aji kakangku gegayuhan luhur sing kaya mengkono mau pantes sinengguyung dening kabeh para sedulur mula dikepi wae nadyan taunana windanana aku saguh ora bakal jugar semedi lamun tapa ingkang dadi niat tuluse para Pandhawa mau durung diudaneni dening keparenging dewa Koko Prabu nadyan Arjuna ugi mekaten menawi perlu kula badhe nderek sumusul wonten kayangan menawi dewa ngeparengaken kula badhe sumusul dhateng Rama Prabu Pandhu miwah Ibu Madrim Koko Prabu. Duh Koko Prabu. Nadyan pun kembar namung tansah nderek menapa ing dados keparengipun Koko Prabu. Yai pun Kakang nedha nrima ya kaya mengkono iku Yai. Woing gegulang kalantipan lan bebuden. Ngelingono pun Kakang lan Siadiku sinebut Pandhawa tegese Pandhu lan Hawa. Persasat sarinane Kanjeng Rama ingkang jumeneng ana ing Ngamarta iki. Raga 5 wujude Puntadewa Werkudara Arjuna lan Kembar dadi atmajaning Nalindra ingkang wus kawentar kawicaksanane lan pambegane. Mula Pandhawa kudu bisa dadi tepa palupi. Mula Yai aja lali welingipun Kakang mungguh wong urip ana ing alam padhang iku mung kudu tansah ngegungake marang bebuden. Krana bebuden iku dadi tirta adi ingkang bisa nyirep marang kasangsaraning panguripan.
Bebeden iku kaya dene anda kencana ingkang nyantosani mancat marang kasuwargan. Bebeden iku dadi pawitane titah jumangkah marang jagating kalanggengan lan uga kanthi bebeden iku dadi bebeteng ingkang kukuh pengkuh ingkang tembene bakal mbabar suka tresna marang sapepadaning urip. Mergaya saka bebeden iku dadi wit gedhe kang rembuyung bakal bisa awoh daya kawibawan. Mula kang suka iku yayi Rening Siadi wis manteng lan tunggal tekadmu marang pun kakang, aja nganti kendhat meminta marang panguasane kang akarya jagat. Muga-muga Kanjeng Rama lan Kanjeng Ibu tumuli diapura sakabehing dosa kaluputane lan kapapanake ing swarga langgeng. Yayi, yayi. Sigra-sigra yen permana kanca sigra ngraketa nawang sesangka kuyang lenggahing Sri Nalendra ambek marwa sing sang katriku ngulung mangrempak katriku ngulung mangrempak ing wadya kurada kura reka kiri mangkono para Pandhawa wis gumolong ing tekad manunggaling sedya denira badhe nyuwargaken ingkang Rama Prabu Pandhu Dewanata miwah ingkang Ibu Madrim pramila rasa nglajenaken mangsah semedi nanging carita bebasan anglenggahe kanyut pinangka wardu kanyut wong angganten pinangka wardu ngakecoh nginango durung abang ida dering manjing pertala dadak sakala praptaning jawata ing suduk pangudal-udal nanging Sang Hyang Bathara Narada humyang marcapada merpaki yaning para Pandhawa dadosaken kagiyating kalih para Pandhawa. Sinong wati
Sinowati jagat kinari amuk bak lumembak ombak ing samudra hae ana bali lumut ambek kanggeng awita denceng-dencengan Duh pukulun jimat pepunden kula sarawuh paduka ingkang wayah pun punta ngaturaken sumengkeming pangabekti mugi kunjuk wonten ngarsa paduka Hyang Adi pukulun Perkencang warudaya Pak Pong Bu bola kali cuti sapa sing gawe Putu Prabu iya jeneng kita ngaturake pangabekti wis ulun tampa karya bombong penggalih ulun Pangestu ulun wae tampanana Putu Prabu kula nuwun inggih kapundhing mestaka mugi ndadosna jimat paripe dayanana kanugrahan dhateng ingkang wayah wah Rada kakekku serawuhmu kepareng aku ngaturke bekti kulan basaku katur ya Werkudara ya ngosulun napa ndadekke bawang ing ulun pangesulun wae tumandha marang jeneng kita Werkudara yo tak pundi dadi jimat pukulun ingkang wayah Arjuna ngaturaken sembah Duh pukulun kepareng lajeng cumadung dawuh wonten wigatos ing karsa ingkang kados pundi menawi tetela badhe paring pidana anggenipun badhe mbancut dhateng ingkang wayah pun punta kula mboten badhe swaling kayun pukulun kita aja kado ati kejeron penapa kula nuwun marca padha lan jujug ana sanggar pamujan negara Ngamarta iki Mboya nedya paring pidana nanging persajan wae. Ulun mundi dawuhe Adi Pramesti Bathara Guru. Dene sing dadi surasane ulun supaya nimbali marang jeneng kita Kaki Puntadewa supaya munggah ning Kayangan Suralaya. Ya ing Kayangan Jonggreng Saloka. Bareng marang laku ulun. Inggih. Menawi kepareng paduka pukulun mekaten wontenipun kula namung sendika nderek pukulun. Wah, mengko dhisik. Nrada kakekku. Ya Nur Gunung Kadingaren, guru kakekku kok nimbali barep kakangku supaya munggah ning Kayangan. Ana wigati apa? Wah. Ulun iki umamane medharake wigatine ora wurung iki mengko dadi perkara. Nanging ora ulun medharake kok nyatane kedadane kaya mengkono. Werkudara. Ulun iki ya mung didhawuhi supaya nimbali kakangmu Puntadewa. Rasah dadajiku Werkewu. Wah, mara gage Wedarna. Yen Punta Aji kakangku arep ditimbali ning Kayangan. Upamane arep diparingi bebungah banjur lelabuhan apa ingkang nate didin. Menapa dawuh? Wah. Dewa dikongkon nimbali titah kok ora genah perkarane. Ora ngerti wigatine. Monggo kowe mau kandha nek diodarke bakal dadi perkara. Nek mbok wedharke kowe ya ewuh perkewuh. Saiki rasah nganggo perkewuh. Wah, gage Wedarna. Apa sing dadi karepe guru kakekku? Wis ulun kandhake ngarep yen ta ulun saderma mundi dawuh supaya nimbali tok. Wis.
Lan ulun nadyan dewa nanging ibaratmu balang watu. Disawatke ngalor ya ngalor kon ngidul ya ngidul. Wah, yen ngono ora ana wit-widane dewa karo watu. Kowe dikongkon karo guru kakekku kon nimbali mbarep Punta Aji kakangku. Nek nganti ora cetha perkarane. Wah, aja takon dosa. Wah. Ah, urung-urung iki wis. Urung-urung malah wis ngacem karo dewa ya. Ngene ya Werkudara. Satemene ulun ngerti marang kersane adik guru. Nanging ulun mboyaken nomblakake marang jeneng kita. Monggo perkarane lan wigatine mboyaken diwedharke ana kene. Merga mengko adik guru dhewe ingkang bakal medharke. Wedharno saiki ning kene. Wah, perlune ben kabeh do ngerti. Wah, iki bocah apa ya iki? Rambukan kok ngoyak wae ya wis ngene persajan wae, persajan. Kaki Punta Dewa ditimbali ya merga saka dosa kaluputan ingkang sinandang. Dosa lupute apa? Kaki omong dosane apa? Lupute nggon apa? Dosa lan lupute ora liya sepisan nggone Tarabrata Amatiraga kena denarani manunggal cipta nganti lirwa marang keprabone temah gawe daya geter ana ing kayangan. Banjur nganti gawe menceng potogalogal kawah umup mawalian kaping pindho Dasura Patrapesi Punta Dewa mergawani mapaki derajate tataraning para dewa kuwi Werkudara. Wah, buktine apa? Gage buktine apa? Wah iki waduh wajan. Bocah kok tekon ngoyak terus ki wah lah iki ajur. Madeg jumeneng Nalendra nanging boyang nganggo makutha. Malah nganggo gegelung keling. Mongko ingkang menang nganggo gelung keling iku mung Bathara Darma lan para wasupitri ingkang wis katarima subratane. Tur jiwane ya brahmana setengah dewa. Mongko Punta Dewa iku jiwane Nalendra ingkang asipat satriya lan kuwi dianggep luput. Kuwi dianggep luput Deksura Patrape. Wah, biyen-biyen ki woh apa? Nalika Punta Aji dadi ratu ngrenggani negara Ngamarta, gajeke dewa ingkang lekseni. Nanging kena ngopo saiki ngungkih perkara iki? Biyene woh apa? Wah, kok lagi saiki diundhamana. Kang mangkene ketok nek nrada kakekku mung golek-golek perkara. Kowe mung golek salahe kakangku. Wah, ayo bloko ae. Jane Winrada kakekku mau rawuh. Aku wis subriya. Punta Aji ditimbali ning kayangan merga dianggep luput. Nek lupute apa ya ora cetha. Nek lupute cetha sak karepmu le arep midana. Wah, nanging yen mung arep golek-golekke lupute, aku sing ora trima. Lan aku tak takon, apa Punta Aji kakangku arep dipidana, banjur apa pidanane? Merga saka gedene kalupatane Punta Dewa, saka kepalange Adi Guru bakal dipidana tanpa beda kaya Sudarmamu, bakal dicemplung ing Yomani Loka Werkudara. Coco muntap lir kinetap netra kocak ngodarandir hidup nyawa ngolo cokro wah nrada kakekku kudu ngerti Pandhawa kuwi raga 5 nanging jiwane siji. Wah, mula kowe mau kandha yen to Punta Aji kakangku bakal dicemplungke ning Yumani. Werkudara sing ora trima. Lho sebabe apa kita ora trima Werkudara? Aku wis kandha Pandhawa kuwi raga 5 jiwane siji lan kaya dinindok sak petarangan. Mula Gandeng Rada medhun ning kene iki mung dadi wakile guru kakekku. Semono uga Punta Aji kakangku nggone arep dijak munggah ning kayangan ya kudu diwakili. Lho, sapa sing dadi wakile? Aku sing dadi wakile. Pukulun mboten namung Kakang Mas Werkudara, kula inggih sagah dados wakil.
Kula inggih sagah dados wakil, kula inggih sagah dados wakil Pukulun. Wah, lah iki perkencang Warodaya. Sing arep nampa paukuman iki Puntadewa. Lah kok malah kita bocah papat sing arep makili. Nek oleh ya wong papat sing mangkat. Nek ora oleh diwakili malah sisan Pandhawa 5 ora munggah ning kayangan. Werkudara gandeng sing nandhang keluputan iki pun Kakang. Mula aku wae sing suwanana ing kayangan. Rasa wah iki perkarane ora cetha. Tegese dewa mung arep golek-golek perkara. Mula rada kakekku oleh ora oleh. Pandhawa papat ingkang kudu munggah ning kayangan makili Punta Aji kakangku. Ah, piye, Bu? Putu Prabu Punta. Inggih. Yen mekaten kula sumanggahaken Pukulun. Ya wis. Yen ngono Pandhawa papat ya kadang-kadang kita ulun kanthi munggah ning kayangan. Dadi wakil kita babar pisan ulun minta pamit ya, Ker. Nedya makayangan meneh nganti kadang kita papat. Inggih Pukulun. Sembah kula miring jengkar paduka. Ya, Werkudara gek pamit. Wah, yo. Wah, Punta Aji kakangku aku njaluk pamit. Munggah ning kayangan dadi wakilmu. Yo Di. Surti tingati-ati aja ninggal dogolan prayoga Koko Prabu. Kula nyuwun pamit. Kula inggih nyuwun pamit Koko Prabu. Kula inggih nyuwun pamit Koko Prabu. Adiku Di, adiku sing padha praitna ngati-ati ya Di. Sampun bidal Pandhawa sekawan. Lampah kang limunan miring Bathara Narada. Nadyan Rinasa tanana jalma kang uninga. Parandene ana titah ingkang mrojol saking sela-selaning garu. Nenggih garwa Prameswari Dewi Drupadi. Sawetawis sang Dewi Drupadi nadyan lamat-lamat mireng pirembaganing para Pandhawa. Bil sedya den banjut dewa mila sang Dewi sigra manjing sanggar pelanggatan. Ngrungkepi pepadaning sang nata sarwe anangis sesengguhan kaulas arsa kanggo taruna. Yai Ratu Yai Drupadi siraya ngrungkepi pepadaning pun Kakang sesenggukan nggonira nangis nganti deleweran waspamu kena ngopo selagamu semureng apa kleru tumindakipun Kakang mara gage matura ana apa Yai Ratu sinuwun restunipun paduka menika narendra ingkang titing pamawas luhur bebudenipun nanging menapa paduka boten inget menawi kalungguhan kawibawan paduka menika inggih awit saking setya bekti miwah panyengkuyungipun para kadang paduka Pandhawa sinuwun
kasetyanipun kadang paduka ngantepi jiwa kasatriyanipun ngantos ing mangke lila legawa pinanjut ing dewa minangka korban kaluhuran paduka anggenipun tansah ngeman dhateng sederek sepuh lajeng menapa pedahipun paduka Nyakrawati mbau dendha menawi boten tinenggan dening para kadang Pandhawa ateges anggen paduka ngenyam kamukten tuwin nglenggahi kawibawan menika ancik-ancik dhateng kasangsaraning kadang sinuwun. Jayah Kinocok Brajalungit tiasing wong agung Amarta sengkel pingget ing raos parandening batos anutuh diri labet panangising putri Pancaya ingkang garwa Dewi Drupadi kawusa kocap saking sesak ing raos ngenira nampi panandang sirnaning pendha ingkang sekawan sigra meleng cipta katarima panuwunira salilane saya mekar sak gunung rong gunung telung gunung pitung gunung ngebaki jagat. Ayam tentrem Drupadi kowe manggono ning waduk ayo tajak munggah ning kayangan dewa orang wali dulur-dulurku kayangan tak uprak-abrik. Iki undu-unduamu momonganku Pandhawa iki ora luput. Neng tok luputke merga kowe nuruti hawa nepsu. Aduh Kakang kula nyuwun pangapunten. Kula nyuwun dipun tulungi. Lah ora urung mung njaluk tulung karo Semar Badranaya. Kowe njaluk tulung. Kula kedah kados pundi? Monggo Pandhawa papat Werkudara Janaka kembar pun kebacut nyemplung kawah Candra Dimuka. Apa nek nyemplung kawah Candra Dimuka terus iso dipestheke nek ndara-ndaraku ki do dadi awu ngono. Iso dipestheke nek do kobong ngono. Kula nyuwun tulung Kakang. Guru, iki underane perkara mung ning Ndara Werkudara. Nek kowe njaluk ngapura karo Ndara Werkudara lan minangkani panjangkane Ndara Werkudara mesti kowe slamet wis. Saiki kowe nututi nyemplung kawah Candra Dimuka. Mangkah Sang Haryasena sarwi anggendhong ingkang rayi Raden Arjuna miwadyan kula Sedewa dupi wis prapta ing kawah Candra Dimuka labet saka gedhening tekad ing panjangkane sigra nyepuring neraka ya wani parandene awit saka luhur bebudene linambaran ati suci gening neraka ingkang manghalat sumingkir tebih karo asrep adem ayem. Wah
sewu panas dadi siji. Sewu loro ingkang sinandang datan ana nikmat mupangat labet ing ngono papane pasiksan kang datan pawangapura nenggih durumuhun Nalendra Ngastina Prabu Pandhu Dewanata miwah ingkang garwa putring Mandaraka Dewi Madrim kaya datan ana siang lan dalu anane amung pasiksan lan pasambat kabrongot panasing geni yomani sakecap kewala datan kawijil sambating Prabu Pandhu miwah ingkang garwa awane kono wis ndodho marang kalepatanipun kang nalika semana parikedah nuruti grenteking kang garwa yo Dewi Madrim pialu lila legawa prapteng lampus sinendal mayang kacemplungaken ing neraka yomani wau to ucap labet santosaning tekad ngenira angugemi dhateng jejere satemah yomani saya adem dangu-dangu karo sasrep ingkang mumpal mubaling geni ingkang manghalat-halat sakala saya nebih temasena barang praptane Pandhawa papat karo kandhane wong akeh jlamrong jarine iki panase pitung panas madyapada parandene bareng tak cemlungi wah ora ana penandang kang sinandang anane mung nikmat mupangat permadilan kowe kembar coba sawangen wah ana cahya sumorot bareng taos padha ki ana pawongan kang lungguh jejer antarane lanang lan wadon. Wah, Kisana. Maragake kowe ngaku kena ngopo kowe deduna ana kene? Monggo ton dhisik. Panjenengan kuwi sapa, Raden? Wah, aku Werkudara. Ya Bratasena dene iki adhiku Arjuna lan kembar Nakula Sedewa. Oh, anakku, Ger. Anakku Nger, Bratasena, permadilan sira pinteng tansen. Endi kakangmu Puntadewa? Anakku Nger, kembar pinteng tansen kowe narekake saka keluarga garbanipun ibu. Kowe ora tinenggone ibu kula. Aku Sudarmamu lan ibumu Madrim wong bagus, Nger. Wah. Kena ngopo Pandhu bapakku lan babu Madrim mapan ana kene? Dosa lan luputmu kuwi apa, Rama? Kula mboten badhe wangsul ing Madyapada. Arjuna nderek wonten mriki kemawon, Rama. Nggih, Ibu. Kula nderek paduka wonten mriki mawon. Ibu, kula nderek paduka wonten mriki mawon. Oh, Hyang Agung. Ngaturaken gunging panuwun tanpa pamidene kula sampun sinugraha pinaringan margi pinanggih kaliyan anak-anak kula. Kene-kene Ger, anak anu anindita bocah lanang-lanang kang mursid bisa mikul dhuwur mendem jero marang wong tuwa. Werkudara. Wah, aku aja mbok takoni werna-werna. Sing cetha aku wis jenak, aku wis kepenak mapan ana kene. Wah, Madyapada kuwi nggone penandang. Nanging jebul malah luwih kepenak mapan ana ing Yomani Loka. Wah, nyatane kahanane jebul malah adem ayem lan tansah cecaketan marang sing ngukir jiwa ragaku. Mula Pandhu bapakku, aku tetep nderek ana kene ya Ger. Nanging kabeh mau kudu angon wanci wahyaning mangsa kala. Ngerti ya Ger, ananipun bapa mapan ana kene ora krasa panas, nanging malah krasa adem lan nikmat. Mbok menawa merga saka dayaning anak-anakku kang padha gentur tapane utawa lelabuhane. Nger.
Mengkono mau ingkang ngrasake wong tuane ingkang gegulang marang kautamaning anak. Werkudara. Lah si Puntadewa ana ngendi? Wah, anane aku kabeh ning kene iki ya sebab saka niate Werkudara. Mergo jaman Pandhu bapakku sinendhal mayang dening Bathara Yamadipati. Biyen aku ngerti yen to Pandhu bapakku bakal dicemplungke ana ing pasiksan. Wiwit kuwi aku wis ora tau bisa turu rina wengi sing tak pikir mung manunggaling Pandhawa bisa ketemu kelawan Pandhu bapakku lan Babu Madrim. Ora dikira kobong dadi awu jebul ning kene malah pating glethik jagongan. Nah, pripun Adi Guru? Titah ulun Pandhu lan Madrim. Kapun gek ngendika? Kalih disawang Werkudara Janaka kembar kilo tasih do meger-meger. Mboten kobong dening kawah. Nger Pandhu, sejatine dumadining perkara iki ya sebab sekoluput ulun, Nger. Kiraku anak-anakmu nyemplung ing neraka ya mani bakal dadi awu. Nanging jebul malah ora jalariti nemu ing pati. Mula ulun nglenggana marang kaluputan ulun, Nger Pandhu. Ulun minta aksama ya, Nger. Adi Guru. Kok malang le ngendika kalih Pandhu niku pripun? Niki niku urusane kalih Werkudara. Mula le ngendika niku ya kalih karo mirsani Werkudara. Isin. Kontak. Niki yen Adi Guru. Mboten nyuwun ngapura kalih Werkudara, kayangan malah saya rembug. Mboten gek ndang rampung lakone. Nggih, Kakang Werkudara. Bratasena. Bima Werkudara Kakang Mas dipun timbali. Wah. Lambeku gatel nggo omongan. Ora arep omongan aku. Ora ana gunane aku guneman karo Kaki Guru. Nger. Ulun ndodho marang kaluputan, sepira kaluputan ulun marang jeneng kita, ulun minta aksama. Wah ya wis. Sing wis ya wis. Sesuk ora baleni meneh. Ya ulun trima nanging Werkudara, iki ana buta loro ngamuk gawe rusak ing kayangan ulun tulungono. Wah ya aku saguh nulungi. Neng ana syarate seranane opo? Lan kita nyuwun opo, Nger? Bapa Pandhu lan Ibu Madrim entasna sekaya manik. Ya Nger, ulun udaneni. Watu kita bakal ulun taske saka panasing yumani luka. Aku wegah nek mung dentaske tok. Wah, nanging aku nyuwun Bapa Pandhu lan Madrim dipapanke diunggahke ana swarga tundha sanga. Papan kono swarga ingkang langgeng. Yo. Laun mangkono ulun pinangkani, Nger Pandhu lan kita Madrim. Munggah ana ing loka baka wis purna dharma kita. Anggone jeneng kita ngundhawa ing panggawe. Mula ulun unggahke ana ing swarga tundha sanga ya swarga langgeng. Aduh, matur sembah nuwun pukulun.
Satriya gagah dhuwur wani methuke karo aku sawa. Wah, wis lehmu dadi buta ki wis. Waduh. Werkudara nganti tak rewangi dadi buta aku mung sumedya nungka marang si Adi. Wah, punta aji kakangku. Pangestu mah kowe soleh gawe iso ketemu karo Bapa Pandulan Babu Madrim. Wah, malah wis kelakon wargake. Bapa Pandulan Babu Madrim wis munggah swarga. Duh, adikku Di. Iki ana satriya bagus methuke karo aku. Sapa Koko Prabu? Koko Prabu Kresna. Waduh. Wah. Tobat. Durga, merga saka pakartimu nggonmu gawe pengaruh marang ulun. Temah ulun nandang wirang, sesuk meneh aja sok mengaruhi lawan ulun. Inggih nyuwun pangapunten pukulun. Ayo kita bali ana ing dandang mangro. Inggih. Nyuwun pangapunten pukulun kula wangsul. Werkudara Jaramaya ya. Ayo manuta tak pangan dongkak panganen. Waduh. Mati. Mogar. Oh.